Widya Putri Kaluh Totra Kirana. Kekering wadya kula ing latah Anaraga. Ayo masih.
Hai. Ya. Aus. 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 Ya. Aus. Ya. Ya. Kira praptane Prabu Klasada barisan mangapyak-apyak Prabu Klasada telah mati wejangan
Op. Sing jaba rasa diurusi, sing jero ben jero, sing jaba ben jaba. Balik linggo hae, linggo. Sing nang jero kalangan linggo. Sing nang jero kalangan. Heeh. Sing nang jero kalangan kon lungguh. Ki aja menek pager kae. Mas Faiz, krune sing ning jero kon lungguh wae. Sing nang jero lungguh. Imbuhan ki kanca dulur kabeh kancane kabeh bolone sing ning jero kalangan Mas ya wis aja melu-melu lungguh wae sing ning jaba ben diurusi sing ning jaba terus karo ngapunten sing kuwathah kalangane rada dikurangi penontone dadi kebeken sing joget ora enek nggone monggo Bapak kali dipun bantu ingkang wonten kalangan dipun kurangi nggih nggih dikurangi. Ayo Cok, dilanjutke Cok. Tiblek karo wesek kira. Piye ta? Ayo piye? Iya wis. Ora enek sing tawuran kabeh kancane kabeh bolone. Sing ning jero urusane ning jero sing ning jaba ben ning jaba. Ayo Cok, tanjake yo.
kewoploki sing rame saltone ben semangat. Sek. Iki mau sing ganong ora mek adewe tok. Jan tuwa-tuwa kang ganong ae. Kesel aku jan. Kesel aku. Terus kesel aku. Kesel. Aku duwe sitok ngas blek. Iki mau aku las teko langsung neng kono. Duneni. Ganongan elek rasa wirawiri. Ganongan elek. Loh, nyatu ade kan gak payu wisan. Saiki tak celuke takon marai ya. Mas no. Enek. Mas, sama contohnya Mas sing ngopi piye contohno. Loh, oh gak sing muni Mas iki. Loh, mana kegontokanmu wong mana? Ya toh, aku rene golek seduluran. Lho ngono Mas sampean. Sampe lek muni elek aku contohno nang kene lho. Anu, Gang. Mas Gang. Tahun ini ya, aja ya ganongan gak payu. Iya. Ya biasa lah wong Blitar ngomong ngono gak masalah. Oh gak, aku kelembu Mas mau tak siliso aku. Sapa sing ngono ni? Iki lho. Sapa? Mas iki lho. Nyatu ati. Lah aku dipenteling ya. Kok dipentelingi? Lah, ngene Mas yo. Lah mentelengi aku gak iso. Mergo aku gak iso melek. Iya bener wi. Ya bener. Sipit to. Ya wis saiki lho ndi nganu Mas Gang. Ning jero enek ganongane. Sapa kuwi? Lah enek. Piye to kuwi? Oh alah jenenge Rara Tobut men lho. Lho piye bedone? Bedone. Lah sapa? Wis teko keri ya ngono ae. Sing Rara Tobut. Bedone. Apa? Bintang tamu. Sak ndure bintang tamu ya enek-enek. Binatang. Lho. Ya apa sih, Brek? Oga wis disapa dhisik penonton iki lho. Jajal. Sama sing tuwa no. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kan. Sewelek. Duwan. Ora payu. Ora payu dilokne pisan karo Mas. Dilokne pisan. Ora apa-apa. Wis dilokne pisan karo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok irimen ya sampeyan nembane?
Soalnya gini warga gini mangane tewel. Semoga-moga sing jawab salamku tambah kathah rezekine. Amin. Moga-moga sing jawab salamku utange lunas. Allahumma. Nah. Diantar dhewe utangmu akeh, Bu. Lho utangnya akeh, Mas. Oke, matur suwun Bu nggih. Wah. Lagi pisan lho. Saiki ngene, Blek. Piye, Bu? Neh. Piye? Oh, nggih. Nggih, matur suwun nggih, Mas. Nganu, Mas Yo. Oh, nggih, Mak. Wah, iya. Iya. Ja. Rewojo lho. Rewojo. Neh, wis. Aku ya. Nah, wis aku mesti satu tak gedel malah kok. Bu, ambung sih, Bu. Bu, ibuke wis tak gedel lho. Gedel lums. Iya, Mas. Ayo saiki sauto neh. Cek, Ijik neh. enek ganungan ning jero. Sopo? Cek enek neh. Celun. Loh. Jajal supporte jajal supporte. Sepote sing piye? Yo Allahumma. Rodok kaya Kuwi ra sepot iki blek tahlil. Talil. Jajal tak kerete ya. Iya, celun wis. Ya. Durasi lho ya rada cepet endang. Wis nyapa to. Iki kok jek nek dada merak barang. Rada bengi. Bare. Oh, iya. Rada bengi. Gar. Saya sauto ya. Maca lho. Tanjake bintang jamune. Salto tanjake ya. Salah dhewe, Mas. Heeh. Pesek, sing cilik ya melu. Sing cilik ya melu. Tanjake saltone, Cok. Nyapa to Anu, Sek. nang ngarep iki. Jaluke nggih ganungan. Oh, metu nggih ganungan. Topeng. Dek metu nggih ganungan. Topeng. Oh iya. Beda kaya gedor alah gendong. Iya. Ngisi-ngisine kowe iki. Iya. Isi-isini bosmu ning jero. Kowe tak jol. Nah. Yuk kita sambut bintang tamu dari Grogol Kediri. Hahaha. Ya sepate Mas. Ya. Yuk kita tepuk tangannya mana? Bintang tamu dari Putra Pandhawa. Abu Tholib. Wes Jek. Wes Rum. Oh iya, ayo. Tepuk tangan. Tepuk tangan jelas. Lah. Ganane keri ya. Tuwa ra mikir umur ngene iki. Nah, gila. Tuwa gak mikir umur. Tepuk tangan.
buat Mas Menceng. Bah. Jane yo penak jane. Gak gelem ganong kok mang ucing ae. Wes. Jeng. Jeng, jeng. Jeng. Sini-sini. Kancane lho ping 4. Lah yo. Sini-sini aku arep pesek ngono, but-but ngono tok lho. 4. Sini-sini. Alah. 4. Terimane ning kalangan Mase ngono yo Pak gak iso to aku yan. Podo wae adik kakak ibu podo. Calur ki kembar blek. Kembar. Beda bapak tunggal mak. Kosek ta kosek. Iya piye Jeng? Sapanan dhisik. Masyarakatmu sapanan dhisik. Ora ning ngono. Jeng. Sini. Piye nah? Mau lho solahmu ganongmu lho koyo ngono. Lah entrah yo kene duduk pake kok mbok kon koyo ngono. Dingin dhewe kan. Rada rene aku lek karo penonton rada wedi. Rada tengah dhewe kan biasane ngono to. Aku yo lah. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Jan iki ngarep tak lakone ben mau enak jane. Terus Ya tapi tra yo duk pake arep piye? Awakmu sing kulino jungkir malik to, lek aku. alah. Ora ngono sek. Adi di battle le. Di battle. Piye? Loh. Alah nyanyi carry. Loh, menjeng ning nggon liyane nyanyi oke. Salto gong tau ora. Iki mau ki ora nggawa pil kecethit iki malah bahaya. Tak kon nyanyi ae menghibur masyarakat kene bergoyang. Menjeng nyanyi ning nggon liyane wis tau. Salto gong tau. Urung. Salto belakang urung. Nyapone. Tapi wong Slemanan gong ro. Lagi pisan aja koyo ngono to. Lagi pisan ning kene aja koyo ngono. Iki apa iki? Usus sih. Enek bajang nang kene. Bajang. Gak rono. Kira-kirane menjeng ning kene ngono. Ada menjeng ning kene ngono. Ya melawati itu. Atraksi. Oh, jaran. Aja ngono, Jeng. Ngene, sek. Kan enek grup kucingan dhewe to. Aja ganoan dhewe. Battle. Battle-e piye? Yo, aku salto yo kudu ngimbangi salto. Ya oke. Piye? Nek trimo satone gandengan tak gawe kecil. Lah. Nek trimo mak kluwer-kluwer ngono Tenan ta. ora? Alah. Tenan ora? Gandengmu gendor iki lho. Aku ora pesek. Panggawani to, War. War, War. Makmu ndelok apa ora? Bahaya lho iki. Ora mikir. Engko lek makmu ndelok geger geden. Calur ki to. Yo tenan ya. Ayo Gi. Tuk tak. Dadan. Putra Pandhawa Mas. Yo. Datang lagi loh. Garis. Coba, bahasa saya. Wis, Free Fire. Ayo. Aku ya iso koyo ngono iki meng.
Iki anake anake pesek. Iki anake pesek. Mbok pulo soro. Kiwa tengen ora padha ae to. Oh, wanine nggo anake iki, Pak. Telaga jaran. Nganu, Jeng. Gak Iki iso mau belas. ora pesek ubet. Ora, seje ulangan, seje cara ya mau carane iki gak padha. Sur ya omong ana pesek dhewe to. Pesek kaya ngono yan. Lah, si satu anakmu, si nomor duit kowe. Padha ae to ngono iki. Manajermu ya api yan. Kok jaran sepanggah kalah. Lha kowe nyamune kene, kowe ning kono lho. Lah bulane sapa tahu? Lha kowe krune kono to. Oh iya. Oke. Kari sapa Sapa? Jeng. Menjeng. Oh alah jeng. Tangga ngono ada cowok taruhan lho. Jeng. Piye? Kosek tak kosek. Piye? Aku siapa kamu sih? Grup Kowe siapa? ngejak antang-antang. Duel. Ya. Yo, ayo siap. Siap, yo. Kowe iki muni kuwati sapa ora? Wong lagi ngene wis mijet nene. Wih, sini tok. Lho kowe nyapa kowe rene? Kowe nyapa rene? Garise. Mas iki nganu masih nyemangati ngono lho. Misal aku ya kene ya. Bareng ngono ya. Kowe bola ndi? Bola dewa, wates. Bola dewa wates. Lah bola dewa wates aku. Lho bola di. Ha, bola di. Ha, bola di. Bola di. Kowe lho, bola di. Wah, kok blondi kok mangarene ae. Wis gak wate wong loro, wong telu. Pakmu ya. Wis kono ngandakne anake ya ora apa-apa. Adu skill. Yo, oke. Oke. Gajal, ayo Gi. Tak serahne anakku sik. Yo, ayo to Tito bapakmu to. Ayo le cah gandang. Tepuk tangan yo. Oh. Yo an tambah nih. Anu sih, ati wong loro. Ora iso. Dilon diboyong kabeh ning ngono lho, ati wong loro tok lho. Be ngono. Lah kono kok pinter men. Tak ge fungsi ya. Garise. Gak iso. Saku ora duwe bola munafik. Wis, ayo. Mas Agi tabuh. Yo, ganti menjeng sauto yo. Wis, ade ning ganti linggo. Ayo. Wis. Wis entek masane ade. Ya, kasih tepuk tangan, Pak. Menjeng Kim Hoa. 500. Iki enak lho ngene. Ya, tepuk tangan yo. Gak usah anu. Wongmu aja oleh ganggu.
ojo ganggu. Ojo ganggu ya. Ojo ganggu ya. Iki perbatasan Ya ya. ojo ganggu we. Iki aku belane kowe lah kowe. Aku belane kowe. Lah aku Kediri. Ini Blitar. Lah bocahmu ning Blitar kok. Gak iso. Belane Ayo manyako lah man. Dengeran aja calon to lho. Gak iso. Belane Jeng. Walah. Gak terima, gak. Amin. Truk ndadak. Jadi aja gak terima. Putra Pandhawa iki pokoke los gak rewel. Ayo ndang seni didono. Ya. Bisa. Ayo. Ayo tarik Mas. Iki wonge Putra Pandhawa. Merake disaut. Amit sewu Mas sing ning ngarep merak. Alah. Atraksi mancing dadi. Atraksi mancing dadi. Jeng, disugi Jeng. Wes to, seneng ngomong ngene. Ayo Jeng, jatuhkan Jeng. Jatuhkan. Tampake seplak. Tepuk tangan semuanya teman-teman. Yes! Hai! Ha, he, ha,
putra Pandhawa. As. Asai. Ditata sing penak. Gak terima ngono elek kok. Alah. Masalah iki putra Pandhawa lagi. Kabar. Ngene ambekane sing nggih niku. Diubahne apa ora? Kinggo lek kaya reyok ngono ngumun niku. Sik to nyanyi yo nyanyi. Tak obahne sak dilit. Ayo Mas tarik. Tepuk tangan. Wah saya, Jeng. Kasih aplaus yang Alon-alon meriah. ya. Ayo, kayak ngadeg ya. Wis mbek pisan. Ay, so, kita, was,
Iya Karyo. Wis ora iso iku malah. Kelangono blek. Sampun. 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 Kasih oplos yo. Praptane Prabu. Putri Chandra mau kang wis siap yoga ning sak ngisore kabur putra Pandhawa pangapunten ingkang kathah ingkang wonten ing tengah palagan kula aturi dikurangi nggih masih Bapak Pandi kula aturi paring sabiyantu menika ingkang wonten ing kalangan kapure medal ingkang wonten ing kalangan kula aturi medal
amuk amuk saya rata singa para rajata bebayani sing ning ngarep isih nggih Mas garang-garang tanpa pinangka netranya pintu wata ira ora koro kakang suwun kawe kiris ing sesukma yen lena kenapi mingkar mingkurengku karo akarana karnane marti kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming Putlek iblis laknat
kelakon kaklak lawangsa kae iblis laknat butlek
Praptane Prabu Waisa Sura Lebu Sura minggir pompong durung tak singkirake aja nganti kowe tak kaklak kala mangsa Putra Pandhawa ora sepele minggir Sura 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 ae ao ae masih bareng-bareng bersama Putra Pandhawa. Putra Pandhawa ora sepele, Bro. Ora ono rong taun gonku dadi presiden. Ayo nganggo parlemen. Putra Pandhawa Jarene kasus mono, Aduh, jarene aduh. kasus kene ning ora ono nyatane. Akhirnya olehku sing rasojo. Anggopo ngayomi jagat raya. Salukamu akeh sing rumangsa kelangan. Rakyat sing wis lila dadi korban. Cekal rono rene mergo pelan.
Putra Pandhawa lagi. Prasojo lengah dikit aku mau ayo aku mau ngayomi jagat raya ayo pak sakita solone isi isi ayo dan asai sampai bawah dong sampai bawah Karena iya sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake ayo Langah dikit. Karena nyata sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene pergo belan sayate jadi sampai berlapan sampai enak sak disingkirake iya akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban Suro
Rono dalan. Rame-rame. Hoya, hoya, hoya. Oh, oh, ayo sur. Ayo sur. Rame-rame. Putra Pandhawa ora sepele, Bro. Saya suwe antar luduke apu wariko nangis opo tahan dirasakno. Sing jodoh padang liyan.
sing dodo Putra Pandhawa sepele, Bro. Sikat yo. Kari manis kurang manis rapi rodo wis yo wis sing dipikir ngomong ngerasa ayo manis manis dikit kari manis ayo mas kurang manis rapi rodo pae lagi ayo wis yo wis kagak dipikir ngomong ngerasa ayo Delia ari manis kurang manis Sing neng jero pangkat neng jero, Bro. Ayo. Ayo. Ngomong ngerasa. Ya. Sura. Ibuan, dadi sing neng S jero usu aja sampai R ora sura. S usu R ora sura. Surer. Ayo macan yo. Terus kakek putri. Ing salat dijemput rampok singo marok ingkang dipuninggaken warung Bandung Putra Pandhawa kudu sang rampok singo barok lagi kersan ngantos wararipun kat nun